Nggih, Mbak Toto nyuwun pangapunten. Wah, niki jenengan lagu niki ana wong sing sedih ra karu-karuan. Tak sawang-sawang kowe saja kalau ra ngerti dicolong putus kok mbri jebret-jebret engko dunggah. Jen lagu iki sok membawa nganu kok. Kene Mbak Yu iki lagu iki krungu lagu ngene iki ya ngati ngene iki mikirke aduh temen Kang Masku cici. Dipota-poto saka mburi ya lho. Ya, ini juga keluarga besar dari rekan-rekan besar dari Lindu Haji juga rawuh. Ki Mas Toto iki lunga. Nah, Mbak Puji ini. Nah. Ini yang berbaju hitam, hitam ini keluarga besar Lindu Haji. Oh, iya. Iki pancen Gus Aan iki ya melu ngesuh para kanca-kanca barisan lor kene tekan wetan-wetan kono. Dadi Lindu Haji ki ana wujute to iki. Weh, kok Lindu Haji kok ora ana wujute lho. Lah ngene iki jenengan lak terbukti aku dhewe iso ngaweruhi. Iki-iki dadi cara-cara nang nggon masyarakat ki termasuk komite. Nek nang sekolahan kan ana komite sekolah ki antara guru dan murid. Dadi di tengah-tengah masyarakat itu harus ada garda. Sing majon diundurke, sing kemunduran dijokke. Iki termasuk pasukan garda. Mulane yo. Ya ana putrine barang to. Wis senajan kakung to. Berani ning yo taat patuh karo agama iki sing jenenge garda kaya ngene iki. Jadi si sing pantut dicara-cara niki dicontoh. Nah, nek ana masyarakat sing kelindih saka pakartine sing ora bener, mongko njuk bantuan. Biasane kan ngono, iso ngesuwi, iso ngemong, ngono. Lah sak iso-iso wae dhewe dibentuklah Lindu Haji. Ngene lho. Lindu Haji waduh. Lindu ki termasuk nek cara basa Jawa ki gempa. Gempa. Gempa ki goncangan. Aji? Negara sing goncang ki aji adalah salah satu jimat. Mula negara ben aja goncang ki nek dikeki jimat sing ampuh men iso jejeg ngono karepe nek ya lho ki karangane MC-ne ra ngono. Ora to iki jane iki kagungan kersa apa to ki gosakan ki? Ya ampun paling matul gombak. Gombak ki gombak ki potong rambut bajang. Rambut. Nek ngono ki motong rambute gosakan apa? Putrane ki lho. Oh. Ki aku urung nyawang buri aku mau. Aku biyen ya diketok biyen. Oh. Naluri sibok bapak aku ya gombak. Biyen ya gombak. Tukul dawa meneh ora tak ketok ndak nanggap apa-apa neh. Boros. Ki eh? Siki kei apa nduk sik campur sari. Wah, nang kene aku ketemu Yange. Sendi to? Kae tukang ison. Yo, nganu. Anu, Bapak Slatem. Gus Slatem. Gus Slatem. Iya, ki nganu kuwi bapak perabot saka daerah ngono Jambon. Jambon. Wis wae banget ya aku ora tau petuk ya. Iki calon nyalek. Apa iya? Iya, iki wingi sing ngabari iki njaluk bantuan. Kene Mas, kene. Wingi Mas Slamet ki arep nyalek iki. Arep nyalek, nyalek apa? Wingi njaluk bantuan aku arep nonggon aku arep njaluk bantuan yo tak sumbang rada akeh wingi. Tak nei godhong. Meni arek ketape ketan. Ya kita tembangan sih. Ya, iki apa mau tas lungite asmara. Aku tak gubuk asmara, Mas. Wah, apik ki. Akeh kendange ono, siap. Oh iya. Oh, kendange gak arep dipasang. Ya iki engko ono gedruk barang iki. Eh, apa iya? Iya. Gedruke kapan gedruke? Heh. Gue sing gedruk ya iki para Lindu Haji iki. Biasane kene-kene nek kataman. Dewe ya sok didawuhi karo Gus Aan rene dong pas ora kebarengan kataman iki. Wingi aku bolos nang pikatan pancen aku leh job nang anu nduk. Oh, ning pikatan ki ngertine mau bengi to, jebule saiki ngono kae. Kleru. Kleru. Dinane bar nek mangkat limuni kon nyeng anu kon dagli jaran. Kae kurang ajar. Eh. Kaya gayen temen wong loro. Ya rene, aku ki pancen dhewe wong telu kok cok ilang. Aku ki ngilang ki ora mergo ilang. Lah piye? Nyawang wong loro ketok gumer-gumer. Lah piye? Iku mau ngrembug Gus Slamet bareng apa? Heeh.
Ki biasa. Kae Kang Slamet kae pasukan bagian penghibur. Ki sound system. Sone ya ape. Sone penak iki. Iki nek bayar sound system ki ora kudu bayar langsung ning bayar nggo BPJS ya kena. Elok tenan ya nek. Mula rupane jan kok kertu. Ya iki kertu BPJS. Oh ngono. Aku cok ora mirna nek Mas Slamet iki. Mula iki sesuk ki dhewe ya iki curhat ki. Karo kadang-kadang rindu aji iki meh menghadapi sing jenenge negara panas, gonjang-ganjing pilpres ki mesti ana ra ketung sidik bentik-bentikan karambol. Tangga karo tangga plirik-plirikan. Ya saiki iki ngono. Ngono lho sing jenenge aparat ki wis ana tugase dhewe-dhewe. Lah iya, tapi apa aparat kerek 24 jam mandangi wong lah. Ya ning pancen bener Omet. Dadi segala suatu keamanan itu tidak harus diserahkan pada aparat saja, ya. Tapi juga kita sebagai masyarakat juga merasa harus mempunyai rasa ya tanggung jawab. Ning aku percaya ya para katang lindu aji iki ya bisa nengah-nengahi ngon bab kaya ngono kuwi ora mung bisa diharapkan. Nah, dasare penyerbuan pimpinan kita Pak Ikwan ini luar biasa, selalu merakyat dan selalu memberikan support kepada teman-teman yang lain gitu Pak Ikwan nggih. Semoga lindu aji semakin jaya dan amin, semakin membahana ya ta. Amin. Ngene lho, lindu aji bukan penakuti masyarakat. Bukan lindu penakut. Aji itu bukan momok masyarakat, bukan. Nek iso menjadi beteng masyarakat lah ngono. Dadi cara wong tentrem iki ana masalah ngene-ngene iso melu cawe-cawe ya. Rembung tandang. Kowe mlebu to? Nek mlebu nendi? Ayo ning Lindu Aji. Ora nek aku loh, malah leboni mengko Mas. Maksudnya ya dileboni ngon kuwi ilmu pengetahuane. Mulane iki sing anu kuwi mbok ya sing cetha. Iki ora ping digebleng nang fisik ning kebatinan yo diisi. Lho tenan kok. Ora bain-bain lho iki. Batin apa mau? Batin piye? Piye? Kebatinane sing kepiye? Ya tegese iki ilmu jiwa. Sing mendekat si angel ki ngono kuwi tirakat ing jiwa ki angel. Nah, ngono. Lah sing lagi do teko ya tunggale iki. Pirang-pirang lho. Sing ndi? Kakek mburi lagi do rawuh kae. Kae engko sing. Wah, nek ngono akeh banget ya. Wah, iya. Tenan kok. Tu iki Jawa Tengah lho, Nak. Jawa Tengah. Nek ngono piyayi iki ya ora mung sak wilayah kene ya, ngendi-ngendi ngono. Ya iya, dari berbagai masyarakat, masyarakat dan juga tempat ya toh. Jadi mau lindu aji itu adalah bukan momok, bukan ya, menakut-nakuti, tapi bahkan kebalikannya. Lindu aji itu selalu memberikan perlindungan dan memberikan yang terbaik. Cara jawane ngayomi. Mulane ana sing ngandak, "Wah, lindu aji iki kekerasan iku mujane kleru." Karena keras itu karena apa? Kekerasan bisa timbul itu karena situasi yang tidak sesuai dengan harapan-harapan kita ya, gitu. Keras itu tidak selamanya jelek karena kita keras juga membutuhkan. Lara ngono. Apabila tidak keras maka tidak akan terjadi. Oh, yo, ayo, jadi keras yo dibutuhkan. Mas, keras iki dalam artian keras iki keras sing kepiye? Ya kita kan kowe kok hooke piye maksudnya? Lho kadang-kadang aku yo butuhke kekerasan kok, Mas. Mosok nek wedi kekerasan kok yo arek priye. Lho yo tanggap sasmi to hoono. Lho jenengane apa wong kudune ki mongkon anteng meneng wae. Seragame ra dienggo wong sing digawe. Beda, beda. Men iso bedake mana yang punya rumah. Nah, rak ngono. Iki dine iso gambaran kok. Lah kok aku ra dikirimi iki piye? Nek dijaitke nggon aku sesak. Iki. Dadi ini memang membedakan. Membedakan mana yang punya rumah. Mana yang punya rumah, mana yang tamu. Mana yang ngono. Dadi memang ada bedane. Kowe nganggo ijo. Kae nganggo ireng. Kae ijo. Kae ijo. Ya iki nek asline nggon Memet ki sarunge anake Gus Aan. Iki sarung. Sarung. Oh. Iki jambon yoan. Heeh. Kok jambon? Sing jero. Apa ora komplit? Ping. Oke. Iki. Ya. Iki men ditata sik nggone. Nah, jebelane ya rada rumit ki bocah rada telat ya emang. Ning wis ngis dipresake jare ya ora kok. Wis, sate iki. Anu. Aku seneng ngono Lindu Aji kok sugih guyu ki aku seneng tadine ora medeni ngono lho. Lho. Ya, melihat kebutuhan. Kalau mongso ya kereng, ning kalau mongso ya sumeh. Ning ya ana sing kereng kok iki piyai semono kene ning ana sing sumeh. Nek pas kosek, kowe kok iso ngandake sing sing kereng sing ndi? Ya ana nek tak tutu ya ora apa-apa kareng ya nggon dhewe kabeh kok di. Nek sing sumeh ngerti. Endi? Lah iki ngarepku iki lho. Wong gak duwe gawe. Oh nek biasane nglumpuk. Oh iso. Iya. Nglumpuk ngene raine. Kok nek dong ora kebeneran ngono to? Wah. Iso kok mripat dadi nang kene. Ya kuwi wong garing. Nek apa ya iso cah blere kaya ngono kok. Eh.
cah blerik. Ayo blerike tegese sugih guyu. Oh ngono. Ngono. Langsung sini Leo. Yo, wis siapke nyanyi lagu Gubuk Asmara. Jeng Yahya. Gubuk Asmara ki apa to? Gubuk ki papan utawa asmara tresno. Dadi papan ning nggon tresno. Heeh. Lah kaya ya iki lak papan nggon tresno. Digambarke kaya teratak iki kaya dene gambaran wong seneng. Lah iso. Sesuk nang nggonku aku saiki ora ketung sithik-sithik nabung ya gawe bisnis losmen cilik-cilikan. Sampeyan? Ya didongake gusakan barang besok nek kanca-kanca slido mampir antara jalan Semarang Pring Surat mampir nang losmenku gratis. Alah. Lek gawe nang ndek endi? Nang sebelah dhuwur Pring Surat. Sebelah dhuwur Pring Surat. Nang pabrik iki kiri dalan sak urunge nggone madu-madu aku ora ketung cilik gawe losmen nang kono. Kuwi mampir rasa mulane tileki. Kok suwe ora ketemu kok mundak akale. Saiki gawe kok ngono bae. Usahane losmen. Ya, tak jenengi losmen 57. Wah. Tegese kasur suket bantal watu. Kuwi aja cara rene gratis. Iki kranjingan iki bocah iki. Engko ya ngono kok arep seneng karo apa? Nyedak karo Lindu Haji. Iso dicuthik mengko sampean. Ngarang wae. Wong tegang ki harus perlu hiburan. Oh iya. Ana barang arep tegang terus main pedot kok sarape. Ngono. Ya iki Gubuk Asmara, Mas. Di langgam seragin yo. Gubuk Asmara biyen nate tanggo andon tresno tanpa bantal tanpa kloso pot apote ketaman asmara.
Kabehin delok sing kagungan kersa. Iya ya. Ngunduh waing pakarti. Ngono ya. Sapa gawe apik ing kono bakal ngunduh kebecikan. Ning kosok baline sapa sing gawe ala ing kono bakal tumiba cilaka. Ha iya, kuwi nyata. Mula iki bengi iki ya weh. Lho kok ana gamelan barang iki mengko ana apa critane? Weh, lha aku ora ngerti to kowe iki. Iki kok wayang. Kok wayang to? Da opo to? Iki anak kula nang. Gonku Pak Abot kang slamet. Kuwi lak kepengin banget ya to. Kersa di pagas gimbale. Gimbale apa? Tegese. Oi. Rikmane. Lah rikma nek rikma lak ngentel jenenge apa? Nek gimbal ki nek gone cara temanggungan ki bakwan. Oh iya.